Boy. Oke, Ada yang masa sambung nih lagi pengen timbang sawitnya. Kembali 16.11 ya. lagi di channel Woi. Buah Plasma. Kegiatannya timbang buah plasma ya. Pagi-pagi. Cici. Turun. Gak boleh, weh, ayo mancing. Udah balik ae. Halo. Papat. Imo. Enam. Kira ngono mau modern nih. Mano, dicendek ngene. Buah kan kowe nang kok, ora kebak di. Buah net. Eneng, wis ora entuk iso iki. Buahe kan kepenak buah. 7. Dijawak ngene. Penuh baru di enggak kecut. Ada. Halo. YouTube 10.
Bosnya sudah di jalan nih. Duh, rintik dia kok repot terus ane. Mobil pribadi. Gua ngendi? Gua ngendi? Payo. Prakrasto. Lo 55 berarti lah. Roh aku. Aku roh iki, Pabri. Wolas. Campur. Tapi regane di regane. Rolas. Anggo damu Pak Sur. Bos, Pak Sur, anggo damu tando. Masalah. Berjelek. Wis digumpat sanding sana mangkat tanggapan. Iki tanggapan mulai rame meneh iki. Rame. Sanget tenan iki. Kabeh cai piti wae. Pak Sur, sampean Pak Sur. Tambang mobilnya Bang. Wis tak jebut artis, do persiapan. Ora. Biasanya artis jebut dhewe deh. Yo yo. Oh kuwi khusus iki. Khusus iki. Rai 15 45. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe ya di channel Buah Plasma.